Ngawur ya? Inumane banyu aki iye Memanise sepiro ta ya? memanise Arep sing ngendi? Memanise. Manise kang kula. Ya wis ketemu pan. Memanise kang kula nganggo lamun buntelan mendoan Maron Butatin Ketuk goreng nyamikane. pengki bawa makman lho iki. Izo Weh, panganan kabeh buntil lan menduan. Ketuk goreng. Mimiane. Nyamikane kok mimikane. nyamika Kok tekan mimik lho. Wong gethuk kok dimimik. ora gedhok Mas gedhok Garang ya Mas, garang Gedhuk. saiki wis kulino mimi. gedhuk Weh, geduk ya. iya gedhuk Banjarnegara Uget. iya gedhuk goreng Wah. Rika doyan ora Iya doyan geduk-gedukane Mandiraja ya. iya Mandiraja kayak kowe. Rika kan ngerti kulon ya kan bisa kayak ngapak ya. ya teyang sidik-sidik Iya, dijen ngawulan kan. iya nang ngaulak sapa-sapa lah Ngawulan Nang ngaulak. sama-sama sing penting duit. Omongan teng plekutuk ora karuan. Rika teyang apa Rika tanya ngapa Rika? Tayang ora. Jajal takoni jajal Rika. Cidor. kok cidor ki ngene Kon ora. Kon banyak ngapak kok. Orang ngapak karo kapenak. Iya, betul. cidor Geduk aja makan. Iya, iya. Teh kental kopi bubuk kopine bubuk Oh, Kopi bubuk. Kopine iki lho. turu Ayo kopine Eh? sing turu Oh. nek bahasa kono kan kudu nganggo iya kan dadine turu dadi apa ya. Bubuk. Heeh. Bubuk. Sekapulan kinepat ilir. Oh ya aku terus. iya iya Eling, kula eling. Dudu ya. Betul. Dudu.